Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang sederek sedaya pandemen sastra Jawi. Siang menika kula Sriyanti Sastro Prayitno badhe ngaturaken ngengingi buku-bukunipun Melati Rinonce. Paguyuban Melati Rinonce menika paguyuban ingkang anggotanipun wanita penulis sastra Jawa. Dados sedaya wanodya menika ingkang boten winates papanipun. Dados wonten ingkang samenika lenggah wonten Jawi Tengah, Jawi Wetan, ugi wonten ingkang kathah ingkang lenggahipun wonten daerah istimewa Yogyakarta. Malah ngantos samenika wonten panyerat ingkang lenggahipun wonten Kuwait, Timur Tengah. Melati Rinonce menika boten ujug-ujug lair ngaten kemawon nggih. Nanging wonten wiwitanipun radi panjang. Para panyerat ing Melati Rinonce sawetawis menika saderengipun sampun nate pinanggih wonten buku wanodya. Dados kita nate nyerat sesarengan saperangan nggih wonten buku wanodya setunggal ingkang kala rumiyin dipun pandhegani dening Pak Aryaka saking Bojonegoro pegiat sastra etnik menika taun 2017. Lajeng kalajengaken 2018, 2019. 2020 menika vakum amargi panci wonten pandemi Covid. Ngantos 2021. Nah, kula kalian rencang-rencang menika lajeng reraosan. Mbok ayo nulis maneh. Supaya kita saged kempal malih, pepanggihan malih, maca-maca gurit utawi cerkak sesarengan malih. Nah, sawetawis wekdal semanten reraosan menika kula lajeng Mbak Ninu Retno Raras, Mbak Endang Wahyuningsih kalian Mbak Windustianingsih menika sayek saeka kapti nggih manunggaling karsa nyobi damel antologi sesarengan. Kita ngajak rencang-rencang ingkang kersa gabung lan menika ugi mboten gampil amargi buku menika saestu gotong royong. Kita ngragati piyambak biaya cetakipun ugi kita piyambak ingkang tumbas buku sasampunipun kacetak. Dados saestu Melati Rinonce menika lair kanthi pawitan tresna. Kula yakin saestu menawi boten amargi modal katresnan menika boten badhe wonten paguyuban wanita penulis sastra Jawa Melati Rinonce. Lajeng ingkang sepindhahan buku menika kita wiwiti buku ingkang sepindhahan inggih menika kanthi irah-irahan Binyamin. Roncen katresnan ing Melati Rinonce. Buku menika kaserat dening 16 penulis wanita. Mbok bilih saged kula sebataken ing mriki Mbak Endang Wahyuningsih, Mbak Ninu Retno Raras, Ibu Sulis Bambang, Mbak Windustianingsih, kula piyambak, lajeng Mbak Anastasia Sri Karti Susanto, Mbak Sri Wijayati, Mbak Leli Faizatillah, Mbak Yutino Jose, Mbak Rahmani Susiati, Mbak Suratmini, Mbak Amini, Mbak Sudinem, Mbak Eli Widayati, diajeng Yuli Rahayu Estiawan lan Mbak Yu Esti Suryani. Matur nuwun sanget kagem 16 wanita ingkang sampun dados cikal bakal matekipun paguyuban Melati Rinonce. Kagem pambuka menika kula badhe ngaturaken setunggal gurit ingkang kaserat dening Mbak Yu Endang Wahyuningsih ingkang mawi irah-irahan Guritku Bisu. Aksara tarik-tarik ing angen-angen. Nora bisa dijlentrehake ana ing crita. Amung kebayang
ndok dikelir abang mbranang, kapal-kapalan, martabak lan bolang-baling. Kanthil gegandengan dampyak-dampyak, jegegesan, nyawang lampu-lampu gumebyar. Jaman cilik nonton sekatenan. Tak sesep gondo arum kopi, kumedul nyundul pucuking wit ringin kurung. Nyesep kafein lan nikotin ing pendopo lawas luwih mranani ati. Tinimbang nyawang pager wesi, kaku, anyep, ngupengi ati. Gumebyar kafe, mall, skuter, demo, parkir, selfie turut ndalan. Nyuli gending, tembang, kidung, lan arak-arakan, grebeg gunungan. Ngayu joku, tresnaku wiwit mritili. Muga-muga ora dadi ambyar. Ngayogyakarta, 3 April 2022. Buku Melati Rinonce ingkang sepindhah. Matur nuwun.